Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.
rahayune rep sirep saking kersane hyang sakar kawi pinarung Pinarung larasing sekar Gondo gesoma langgeng dene niki kinarya dadya tepa klayang tulodo tulang dane prasarjana samya gayu adiluhuring kabudayan gawi Ana warna gambar jalma rineka jalma miring ana warna gambar jalma rineka jalma Kinarang proprajonggo silajanan wali songo
ngerti kudu wani handap asor wani ngalang yana sinebut dalma sinebut calma tama sinebut calma Linang Sekar Jaya Pitana Sekar paweneng-weneng anjantun negari budi kangge purwaning cariyos wonten ing sedalu mangke. Najan kathah negari kang sinangga pertiwi pinayoan ing angkasa kaapit samudra benda. Boten kados gumelaing negari. Diwarawati negari Diwarawaka ingkang minangka dados purwaning Waheka dosa Adipura Mindra Rada kaping sasra bawana waraning wadah eka marang sawiji adiluwe dosa sepuluh Purwa wintan Sabta pitu minder mubeng sasra sewu bawana jagat Mila senajan kupone negari 100 datang angsal kalih Lah dene saumpamiya jangkepa 1000 negari mboten badhe angsal sedasa. Mila patut ngapapintaning pacariyos wonten ing sedalu mangke. Bukit pasir loh benang laraning gunung pasir wedi larawa benawi pengawan pratandanya ta negari Diwarawati iki negari Diwarawaka salah sawijining negari kang tansah anengenaken dhateng pesabinan ngirengaken dhateng pategilan ugi mangku dhateng samudra gedhe malah wonten siti pasir kawarep padununganing kita pramila sing bener nebat negari kang panjang punjung lire panjang dawa pocapane punjung luhur kawi bawane
Apa tan kinarya pertanda lan bukti lamun toh negari Diwarawati nggih negari Diwarawaka kenging sinebatangan salah sawiji negari ingkang ketingal samya reja para wong tani kang saweg Narakisma tegese wong tani kang saweg Bulu Bekti tanah persabitan bumi samiri nopo samiri nambuk kacondongaken kalan ilining toya dadene pamrih aja nganti salah kedaden ana sipate warga ingkang kekirangan sandang imiwah kekirangan pangan peni raja peni buruh bakal buruh dadi dasar gesang wonten negari Diwarawati menika prasasat sampun wonten bebasan saupamya adala godhong sasuwe adala kayu saceklek ya wis katon sampe sadang pangane Ponang Rajagaya wajirina wonten anglarun tanah pangonan sonten wangsul dhateng kandhang piyambak-piyambak mila ketingal sewa Ocapa sinten ingkang mengku dawuh keprabon negari Diwarawati ana pracekane Suradanawa rambatane kayu pawaga ana paraping pendhita sodol paring nama gancang paring jejuluk jan nggih apa sinten ingkang murbeng alam lenggah wonten kursi gading dampar kencana wonten negari Diwarawati menika kang sumrimastani panjenengane jejuluk Sri Nalendra Bathara Kresna jejulukira Gesang Kesawa Gesang Padmanaba Gesang Janardana kangge dijuluki Nalendra ingkang ambek berbudi bawa leksana ingkang tansah nindakaken Tanuhita Dermaita kelawan Sarita liris sengsem ngolah kasutapan ugi remen ngolah dhateng kapanditan karem angolah dhateng kaprajulitan mersudi dhateng raing tata krama dasar salah sawijing Nalendra ingkang tansah angaguna hamiguna tan ngantos kendhek dhateng guna gunaning jalmulyan unggul boten ngantos kaukulan dening andhapun ngantos kaidaan pramila kinacek sagung para raja saking lintu negari prasasat ingkang tepi sami tumiyong ing celak sami tumanglung lah dene posipnya sampun pinarak sape jajar lan Sri Nalendra Bathara Kresna kadang sepuh ingkang mijil saking Kasultanan Mandura kaki Prabu Baladewa Gesang Karsana Gesang Kaprasana ingkang sampun mangayu bagya wisana agung wonten negari Diwarawati nggih negari Diwarawaka lha dene ingkang sampun marang seba wonten ngersa ngercane Sri Nalendra Bathara Kresna kepatihan wonten negari Diwarawati ingkang raka ingkang Aswarjana Pati Udawa asmane
Den boyong saking Widara Kandang Durikala semanten ingkang dadosaken waraka dan kepatihan negari Diwarawati negari Diwarawaka. Dene posisi kang sampun pinarak wonten pepungkuran Sri Nalendra Bathara Kresna. Kang rayi KIP Satriya Lesan Pura tumenggung wana wiruji. Harya secaki nggih singa mulang jaya. Kiraden Wesniwira ugi kang sampun mangayu bagya ingkang sampun pinarak wonten pendhapa negari Diwarawati nggih negari Diwarawaka. Kanthi kinayapan para Bathara Sridi ana Jaka keloro-loro kang remiya-remiya pasinami wonten Lemban Cethi ingkang ketingal mangul payudarane sebaning para nayakaning praja saking wetan ngatos kandang mancan manggilan ngatos notok dhateng ancak suci jejel mangeyel-uyel kraton negari Diwarawati candranira nganti ambe. Titiyani bandayani sireping kekayon ron-ronan datan obah samirana datan wonten ingkang lumampah ingkang kapirsa saking Mandrawana namung swantenira para pradangga binarung suarane Ibu Aranggana ingkang nyambut kardi wonten madyaning kraton negari Diwarawati. Yana katon pating carengklang yana katon pating carengkling tandha nyata menawi negari Diwarawati negari ingkang gedhe wiyanane Jura Dira Jaya ning Rage Burde
sasangka yana kumia ringa tanpa dire wekas miyos sini waka sineba prasantana kang sumiwi monggeng ngayo jroning nala angudas mara katonira nara tapa burung tapa sida napa ana wong tapa tanpa gawiya wartan guna lan misa
bagi kowe harum maning Dewa jagat Sangyang Binatara Pukulun yang Bathara Wisnu kang dados pepatutaning mangke rumiyin Kakang menawi kawula biji saking garising netra lekring Wardaya kelawan kuku sing pasalipun Kang Rayi wonten madyaning Paluampi kraton negari Diwarawati menika kok wonten rawuhing Kakang Nalendra saking Mandura Kakang Baladewa. Duh Kaka Prabu. Kenging menapa paduka badhe rawuh dhateng Praja Diwarawati boten paricala langkung rumiyin dumateng Kang Rayi Kresna. Saumpamiya paduka paricala langkung rumiyin, paduka paring pekabaran langkung rumiyin dumateng Kang Rayi Kresna. Mila para tertentu Kang Rayi bakal atur pisungsung pakurmatan sak rawuh paduka Veran. Napa kanthi sugeng Kaka Prabu. Monggo kula aturi paring dawuh, kula aturi paring sabda kemawon dumateng Kang Rayi Bathara Kresna Kaka Prabu. Yono swangling Tribala Dewa ngangken jimat kaki nenggala pelanyo munjuk lir kadya drada pelanyo munjuk lir kadya drada lagya mata ambya Ponjang belang Nalendra Bathara Kresna le. Alen Nalendra. Pembagine Alen Nalendra cuma kelawan pun Kakang Witak Tampa le, Witak Tampa. Ora liwat puja pangestanipun pun Kakang Sumrambau kelawan Alen Nalendra Bathara Kresna le. Kaka Prabu kantapi asta kekalih kapateng mundun mustaka andadosaken jimat ingkang warbe salamenya gesang kawontenaning Kang Rayi Kresna. Duh Kaka Prabu menawi wonten dawuh paduka ingkang badhe karumiyinaken wedharing sabda wonten madyaning pasewakan kula aturi paduka blakakaken langkung rumiyin badene menawi mboten wonten sabda paduka ingkang badhe kawedharaken kanggo rumiyin kanggo wigati mila Kaka Prabu paduka kula aturi pinarak wonten kursi gading yang sampun dipun samaptaken sagung para nayakaning praja negari Diwarawati. Alen Nalendra ora kurang kepenak angin kaki Prabu Baladewa pinarak ana kursi gading dampar kencana negara Diwarawati bagekno le kananing para nayakaning praja Diwarawati mangestaken dawuh nenggale Kaka Prabu kaya dening kang padha mangayun ana ngersaning sun padha lungguh sila tumpang suku ngapurancang asta kaya dene Kakang Patih Udawa. Duh Kakang kaya Kakang Patih Udawa adoh sunawi cecek jondi naketaken ambasa dalem geti ana dalem setetes andagi ngono dalem sak empal Kakang. Panjenengan isin kepingin mundhut ature Kakang Patih Udawa sepisan tata gelaring perseban negara Diwarawati kang angka 2 kananing para kawula alit para kawula dasih kang padha ana karang perdesan Kakang Patih Udawa Kakang sak kerep-kerepa kanane panjenengan ingsun sambang tilik menyang karang perdesan Kakang ora kaya Kakang Patih Udawa kang tak dadekno wakiling praja negara Diwarawati. Mula sun angune jangga sunting karna midhanget ature Kakang Patih Udawa kadya paran Kakang
Yana leng leng heng sang sangka buya manis atur hira mungguing sang nata Yayi Prabu kadya dene sinden dalem ayang pangesmanipun Kakang Hyang Yayi Prabu Nalendra Bathara Kresna murba dumateng pun Kakang Yayi. Yayi sinuwun. Sadaringing pun Kakang matur para madya ngantos wusana dumateng jengandika dalem Yayi Nalendra kepareng pun Kakang ngaturaken sungkem pangaboti hamugi kunjuk wonten handhaping kepada Yayi sinuwun. Kakang Pati Udawa Kakang. Kaya-kaya kananing sembah ature Kakang Pati Udawa wis tak tampa. Mula wijining ratu panjenengan ingsun ngaturna kananing muga-muga kasembahan apa sing dadi gegayon Kakang Pati Udawa sumrambah pangestuning panjenengan ingsun tampanana Kakang. Eladialah Yai Sinuwun. Katampi asa kekalih kapanjang wonten mustaka adadosaken jimat kayawan ingkang paripih. Duh Yayi Prabu, menawi panjenengan dalam Yayi Sinuwun menika nyuwun atur kelawan ingkang Kakang Pati Udawa. Duh Yayi, paduka sampun mirsani piyambak sagung panayakaning praja. Sampun marak seba magelar wonten pendhapa negari Diwarawati menika Yayi Sinuwun. Para mantri bupati mbanceni sedaya magelar wonten pendhapa negari Diwarawati. Saupamiya pendhapa negari Diwarawati menika pun rinacekan wesi grigen ingkang semanten agengipun. Oh, mila marata temtu sagung purnakaning praja kang wonten Jawi derek mlebet dhateng pendhapa ngriki sumuyut dumateng panjenengan dalem Yayi Prabu Nalendra Bathara Kresna Yayi. Oh, dewa jagat Sang Hyang Binathara. Ya dewa waskitaning Bathara. Duh, Kakang Pati Udawa, Kakang. Lah banjur sing angka loro. Para kawula alit, para kawula dasih sing padha kananing ngolah wulu wektune bumi ana karang perdesan kaya ngapa, Kakang? Eladialah Yayi Sinuwun Diwarawati Yayi. Para nayakaning praja, para kawula alit, para mung tani ingkang gesang wonten karang perdesan laladan negari Diwarawati menika prasasat gesang sami saiyek rukun saeka kapti bangun padukanipun piyambak-piyambak Yayi Prabu. Mboten wonten kadang tani ingkang padudon sak kadang menika mboten wonten. Napa maling ngantos kakah-kakahan ngantos bantah binantahan. Awit kagungan gegayuhan napa kemawon dirembuk kanthi gilik dipun mumpakataken kanthi sekeca mila andadosaken nunggal sawijining kekajengan kala wau Yang Dewaji. Oh, penjaga mayangan banget nek jumlah sinungsung sari Kakang Pati Udawa, Kakang. Wargagi lungguh Kang Prasaja ya Kakang. Aku tak mbagekno adiku kaiping sing saka kananing lesan pura ya wana wiruji. Sing andika dawuh Yayi Prabu. Adindaki sing andika dawuh Kakang Nalendra. Becik wartamu Yayi. Ladialah mangetaken dawuh. Duh Baka Prabu.
Kang Rai Haryo secaki nggih singa mulang jaya ngaturaken sungkem pangabekti hamun konjuk wonten handhaping kepada beran. Tak trima adi secaki mula karene puja pangantamaning sun sumrambah lan para yai. Sekali dawuh katapi asta kekalih. Kapejang wonten mustaka lumbuh dhateng Jaja andadosaken jimat kayawana ingkang paribet. Lumbuh Kang Prasaja secaki mangeta dawuh yang dewa. Mangke rumiyin, Kang. Kakang Ganing Prabu Baladewa. Menawi kula etang didun sak menika kandhane negari Diwarawati menika dereng kala mangsa titi wanci ngempalaken sagung ponakaning praja. Ugi dereng kala mangsane ngaturi rawuh Kaka Prabu Baladewa saking Mandura. Kok wonten wigatos ingkang nyala wedi wonten wigatos menapa Kaka Prabu? Alik Nalendra Dwarawati, Lek. Ora kaya-kaya karena Alik Nalendra Bathara Kresna. Pratengipun Kakang Kaki Prabu Baladewa ora saka Kasultanan Mandura, nanging sik buru saka kahanane Kraton Negara Ngastina. Banjur ora bali kondur, ora bali menyang Mandura karenanipun Kakang yaiku bablas tumuju ana negara Diwarawati kene. Wonten kedadosan menapa Kaka Prabu? Wonten wigatos menapa kok paduka ngantos boten kondur dhateng Mandura? Alik Diwarawati, Dik. Kresna. Sing ngandika dawuh kok. Ngene tak jarwani yo. Mula gage kananing pun Kakang ana nyengkuyung kraton negara Ngastina iku ora sesasi rong sasi, ora setahun rong tahun. Mataun-taun pun Kakang kaya-kaya jejegna kananing Yayi Prabu Duryudana jumeneng nata negara Ngastina. Lah ya ngono, mangetaken dawuh Kaka Prabu mangetaken dawuh. Nyatane lho kananing aturipun Kakang ora digugu, aturipun Kakang ora didhahar kelawan Yayi Prabu Duryudana. Malah saiki kananing gugu kananing omongane wong liya, gugu kananing omongane wong moncok sing sik buru mlebu menyang negara ngamar, negara Ngastina. Mangke rumiyin Kaka Prabu. Yektine Paduka menika madul kan pun rayi ngoten ta. Nyatane kaya ngono. Kok Paduka boten digega kelawan Duryudana malah gega tiyang sanes niku maksude dos pundi? Kakang Baladewa maksude dos pundi? Ngene lho, Lek. Ana negara Ngastina iku kaya seminggu kepungkur ana teka-tekaning begawan anyar, pendhita anyar saka kanan yaiku negara Ngambar Angin. Negara Ngambar Angin. Dadi pendhita iku kananing sing diarani pendhitane Begawan Sukmajati saka Dempok Pertapan Ngambar Angin. Ana sing aran negara Ngambar Angin. Mula kanane pun Kakang ngarani Dempok Pertapan Ngambar Angin soale pendhita, soale begawan. Malah kanane begawan yaiku Sukmajati den kanthi kan putra Sekabati, Lek. Sing jane Sekabat Kumara Jalma lho. Owah-owah negara Ngastina diowahi kabeh. Pun Kakang asung pitutur kelawan Yayi Prabu Duryudana ora digugu, ora digawe. Malah pun Kakang dina iki mang diusir saka negara Ngastina. Yayi Prabu Duryudana gugu kananing ature pendhita anyar sing seminggu yaiku puruhita negara Ngastina katimbang aturipun Kaki Prabu Baladewa. Yono Kresna ngadhep sakareng taman surare
supaya sumping sekar jaya kesuma. Koko Prabu Paduka menika Nalendra Gung Binathara nggih. Nalendra Gung Binathara ratu sesembahane wong sak negara Mandura, sak Kasultanan Mandura. Lajeng dipun tundung saka negara Ngastina, lajeng kok madul kelan pun Kang Rayi wonten negari Warawati. Wong ratu kok titik-titik madul. Titik-titik madul. Ana pegawan abot titik madul. Mbok iki dibengkasi karya piyambak wong ngoten blok kok. Alen-alendra. Pun kakang disia-sia, pun kakang diusir-usir, pun kakang dicutik saka negara Ngastina lho. Sepira lah blebetipun kakang kelawan Kang Yayi Prabu Duryudana kok ora dipaelu babar. Mangkir rumiyin, Bapak Prabu, mangkir rumiyin. Koko Nalendra sampun dadosaken gertah, sampun dadosaken kuwatir mungguh Kang Rayi. Kang Rayi menika prasasti Paduka sampun pirsa piyambak. Kang Rayi menika Wisnu ingkang ejawantah Jawata Kang Manit. Lek Yayi Nalendra Bathara Kresna alit Nalendra iki dalanging Pandhawa. Apa kana alit Nalendra weruh menakane Pandhawa dina sak mangko iki kumpul ana negara Ngastina nunggal sawiji kelan Kurawa. Prana kana Begawan Sukma Jati ngumpulaken Kurawa kelan para kadang Pandhawa sak perlu duweni tekad bakal batalna ananing pecahing perang Baratayuda Jaya Binangun. Saiki Kurawa wis dadi siji, Pandhawa ana kanane Ngastina kabeh. Dikumpulna dirembug rukun ya apa kedadane supaya pecahing perang Baratayuda Jaya Binangun ana padang guru kasetan ora bakal kedadean lho. Mangke rumiyin, Kakang. Paduka menika sampun gupuh lelakon menika. Amit. Sinten sing bakal dawuh, sinten sing bakal wantun murungaken kananing lelakon Baratayuda Jaya Binangun, Kakang. Awit Baratayuda Jaya Binangun menika winastan perang-perang suci. Mboten kok perang-perang nafsu amarah, mboten ananging perang-perang suci. Perange kananing tiyang ingkang tindak laku kang utama memengsan kelan ingkang tindak sumangkean nggih Dura Angkara. Nika mboten bakal selak. Mboten wonten sampun ginaris wonten kitab Sara mbok bilih perang Baratayuda Jaya Binangun nika badhe dipun adani wonten padang guru kasetran. Pandhawa bakal mengsan kelawan Kurawa. Malah Kang Rayi menika dados kusir wonten padang guru kasetan benjang menawi wonten pecahing Baratayuda Jaya Binangun. Alik Nalendra apa roh kena Pandhawa dina sak mangko ana negara Ngastina. Koko Prabu, Kang Rayi mboten anyumurupi. Kang Rayi boten anyumurupi menawi karena Pandhawa dina sak menika sampun makempal wonten Ngastina nunggal sawiji kelan para sata Kurawa boten anyumurupi. Iki sing kleru sapa? Apa kali Nalendra? Pandhawa ibarat jarang, Ali Nalendra ibarat kusir. Lah saiki jarane ana negara Ngastina kusire kok ora weruh. Sing salah, sing kleru sapa? Sing kleru alik Nalendra medine jarane ucul nang Ngastina iku kusire kudu weruh. Lho,
Koko Prabu menika pengangka paduka. Lah dene pengangka Kang Krayi nggih mboten ngaten. Wong jaran gak ono sing nuntun kok ucul dhewe iku jaran kurang ajar ngoten niku. Wong jaran gak ono sing nuntun, gak ono sing ngusiri kok ucul dhewe nang kastine iku jaran kurang ajar. Ngono niku lho. Mestine kedah jaran enten sing nuntun, kedah enten sing ngusiri. Wis, ora dadi kaya ngapa? Pun Kakang kaya ngapa? Orang lila. Orang lila menawa kananing Pandhawa ora memungsuhan perang Baratayuda Jaya Binangun ana padang Kurukasenan besok ing tembe. Kapan bali negara Ngastina menyang Pandhawa lamun tau ora ana Baratayuda Jaya Binangun. Kang Rayi ugi makaten lho. Kang Rayi ugi makaten. Mboten wantun Koko Prabu pitados kelan Kang Rayi. Mboten wonten titah, mboten wonten sinten mawon ingkang wantun batalaken pecah perang Baratayuda Jaya Binangun wonten padang Kurukasetran lho. Soal ini kok sampun kasaran wonten kitab-kitab Sara pangrakit Dewa Suralaya. Wis pun pun Kakang Barakresna kelan Adi Nalendra Bathara Kresna mangestaken dawuh Koko Prabu menawi ngaten mangestaken dawuh Kakang. Dereng tetep sabdane Sang Naka kesaru gegering wadya bala njaba. Kanca matur ana lagune Raja Jundaka. Waduh ana daya ya. Ayo disebakna apa bendarmu sik pepok ana manjane pasewakan. Iya to daya saka endi? Apa kananing warga negara Diwarawati kene dudu iku dudu warga Diwarawati. Apa kananing saka Traju Tresna uga dudu saka Traju Tresna. Ayo yo dilarapno. Ayo to disebakna apa bendarmu sik pepok ana manjane pasewakan. Iya to ya. Kacapa sinten ingkang reruntungan yodotan pundak trantan Baumiyak ngampit basamu. Kacapa tamu mijil saking negari Ngastina Begawan Kumarajati den gandeng lan Begawan Durna nggih Kumbayana minggah dhateng Banben Binaturata negari Diwarawati kadya dene loro anggira gegandengan. Deleng umi kang sagompo nyakane produksi ana njaba kok kaya-kaya ana tamu. Kok kaya ana daya kang mlebu ana kananing pendopo negara Diwarawati, Kakang. Mula Jawa kuwi gawike, Kakang. Rika tak aturi mundur sawetara ya ayo diweni papan panggonan tamu sing padha marak seba. Aja nguci wani. Negara Diwarawati ngrahapi kan tamu kok padha marak seba, Kakang. Sing andika dawuh Alik Lalendra sing andika dawuh Yayi Prabu Diwarawati ya.
teka ora nganggo tata basa lan krama lan siramu. Aku pendhita anyar ana negara Ngastina. Ya aku begawan kananing Kumara Jati ya begawan Sukma Jati. Mula reruntuhan kalian pendhita Durna ya Kumbayana kang padha munggah Sitinggil Binangrata. Duh sang ibu monggo pinarak minggadane kraton negari Diwarawati ya nek kaya ngono Bathara Kresna. Nalendra Bathara Kresna lan Nalendra Diwarawati. Mula kananing pun bapa Begawan Sukma Jati Kresna kang munggah ana Binaturata negara Diwarawati bebarengan kelawan pendhita Durna. Saperlu mrebeki kananing Nalendra Diwarawati kang minangka dadi dalanging Pandhawa. Kang Biku sang penembang pinarak kang prasaja ampun ndadosaken widang lan widya ora dadi boyo pangapa Kresna. Nalendra Bathara Kresna pun bapa sing padha maraseba pangetaken dawuh sang iku Begawan Durna, Begawan Kumbayana pendhita negara ngene. Ora luput kananing aturan, ora luput dawuh Nalendra Bathara Kresna. Pinarak kan prasaja kanan bapa danyang. Bathara Kresna tak trima. Wau sampun kangiriosaken positen ingkang niyak Banbil Binaturata negari Diwarawati. Pertama tamu midhal saking negari Ngastina ning negari Kuru Segala. Pendhita Anom ingkang tumandhak wonten negari Ngastina ingkang sumedya nyatoaken ingkang sumedya batalaken petahing perang Barawidodo binangun nyatoaken ngumpulaken Kurawa kelan Pandhawa pun ngantos dados pecah.
ingkang para Begawan Sukmajati saking Dempok Petapan Ngambarangin. Lah dene Begawan Sukmajati lumawat saking Dempok Petapan Ngambarangin dhateng Garing Ngastina lumawat dhateng Praja Diwarawati den kanthi kan putra sekabat kawontenaning Sukmajati ingkang asma sekabat Kumara Jarma. Angrantos wonten jawining persepan. Sematun iki kawontenaning Reksi Danyang Durna nggih Begawan Kumbayana. Lumawat saking Praja Ngastina kancik dhateng Praja Diwarawati. Den kantri kawontenan siswa kinasih Pandhawa ingkang sampun makempal wonten negari Ngastina. Arya Janaka Sumawana Harya Werkudara. Pranyata kekalih menika siswa-siswaning Resi Danyang Durna. Duh sang niku pinarak ingkang prasaja pun kados dene bocah alit. Menika negari Diwarawati kang sedimasani panjenengan Sun jejuluk Sri Nalendra Bathara Kresna Rama Begawan. Yo, nek ngono Kresna. Ngomong
Ugi mungguing